alon-alon, eh, blangkon, atat-atat. Ayo, mbak suwe-suwe kan dijalui mas blangkon, mas beskap, jalur anu. Tipe kato mah, akli, omongin tipi. Yo, tipi ini. Iki canghong merke. Yo. Oh, wah, gigi tinggalke. Yo. Yo, nene iki adik-adike digeke, adike ngene, adike digeke. Iki dudu ben, tapi dhewe iki adalah dermawan yang kaya raya. Nogo lho ngawur iki. Iki ya, padahal tahun kelinci orang anu kan adik-adik kan adik-adik kan adik. Oh, mas, wah. Mas aku fanmu, mas aku fanmu. Entek, wis entek. Nah, mengko meneh tak bakal seno, aja balen seno. Lagu selanjutnya karena kita pocongan. Karena kita ngelak lagu selanjutnya berjudul Es Teh. Ya. Pengen aku bar mangan to, Dik. Kok malu mawain lemu iki. Mosok glegen ra entuk rumah sakit malah ngene. Iki glegenku ambune anu lho, Rizna Bati lho. Wah, Rizna Bati Pak Perno berarti. Oh, ndek iki tanggaku enek glegen ambune anu. Apa? Kelek tukang. Cebule par bengkel lah. Yo. Yo. Lagu berjudul Es Teh. Iso tak aku melodi. Yo. Nah, iso aku ya gur iki sih. Enak sing luwih seger timbangane es semede bahagia karo wong liya yaitu Es Teh. Es Teh hidup Es Teh, hidup Es Teh. Es Teh iki ra nglarani ya, sing nglarani es semede sing ngager pendak mbok cat iki ngerit kuwi lho. Pendak dicat ngerit klub dicat metuwe kudu mbayari kabeh. Heeh, anggar dicat ngono munine ngene, maaf jammu tenggelam. apa sih emang kamu lagi naik anu perahu itu. Perahu Nabi Nuh lah. Apa sih? Agar dicat menunggu catmu tenggelam. Nera rupute cat tenggelam ora dibales terus bagi online anu Instagram. Online Facebook. Online Facebook lagi main biliar, Bro. Aku online Facebook main biliar. Oh, biliar ya. Kalau aku sih levelnya golf ya.